Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala Allah Ta'ala nabiyyul kitab amin. Al martabatul ula utai martabah kang pertama iku imanul awam iku imane wong awam. Bahwa utai imanul awam iku imanul taklid iku iman kelawan taklid manut al-mahdi kamurni. Wasaniatu utawi martabah kang meloro iku imanul mutakalimin iku imane pira-pira wong kang ahli ilmu kalam. Bahwa utai imanul mutakalimin iku maksudnya iku dicampuri finau istidlalin kelawan maceme ngalap dalil. Wajar jatuh di derajat imanul mutakalimin. Koribatun iku marmarke min darajati imanul awam saking koribatun iku marmarke min darajati imanul awam marmarke marang derajati marang derajati imane wong awam. Masali satu te martabah kar bertelu iku imanul arifin iku imane pira-pira sing makrifat. Wa huwa uta imanul arifin iku al musyahadu iku kang di sekseni binuli yakin iklan yakin. Wanubayinulan bakal berjalan ke Isra kemarin siroh hadil marau tiba ingin lebih-lebih tingkatan di misalnya bahwa contoh bahwa di misalnya ku anak tas tiko kai sudi bener nai siroh bener nai siroh bener nai bikau di zaitin kelanan nai zait masalah yang dalam upamani fidari ono iku yang dalam omah. Jadi benermu bener nai awakmu bahwa zait ning omah iku lahu ketui tas tiko kah lalu ketika dikoka salah satu derajat yang untuk telu biro-biro derajat ono telu derajat kowe benerno nek saya dikuri omah iku mengandung telu derajat al al mula te jaka awal iku ayu biro kae ta awal kabar kae siro sapa sing awal kabar man sapa wong ayu biro kae ta kabar kae siro awal kabar nek saya dikuri omah sapa sing awal kabar man sapa wong jarum ta pamus jajal siro ku iman bisiki kelawan teman. Walam ta'rif lan orang ngawri sirahu iman bil gadwi kelawan loro. Wala ittaham talan ora nyipto Allah sirahu iman bil qawli dalam pengucap. Nah ewa sing ngabari kamu ni zaitin ngomai kadal wong sing wismo jajal ke teman ke sidikannya. Kamu tidak mengatai dia goro, tidak kamu curigai in dalam pengucap. Ya fa'ina kolba kamu kesini hati sirahu ya sekuliku anteng apa kolbaka ilahi marang man jarob tahu wair mainu lang tumak ninah apa kolbaka biho barikan kabar iman jarob tahu oleh tumak ninah hatimu lan anteng hatimu kepada dia tumak ninah hatimu kelawan kabari dia bimu jarob disamai kelam likini kerumu likini kerumu kerumu kabar yang tujam oleh man tadi. Wahada wa al iman jauh takdir. Wahada utawi iki. Yaskunu ilaihi fa inna qalbaka yaskunu ilaihi wa ma'inu bi khabarihi. Wahada utawi iki yaskunu ilaihi bi wa ma'inu bi khabarihi. Wahada utawi yaskunu ilaihi wa ma'inu bi khabarihi wa syahada iku al iman iku iman bi mujarrati taklid lan mlikini taklid. Bahwa utai iman dibicara taklid iku imanu iku misru imanu awah iku madani imani iku madani imani um awah fa'ina muka suni awah lama balau iku yang dalam semasanya mustum kau sabu awah sinab tamizi ing umur tamis sami umur kekurungu sabu awah min abahim sayang bera-bera bapai awah wa umatim lansangin bera-bera ibuni awah kerungu mereka wong awam kalau sudah mencapai umur tamis mereka kerungu dari bapak ilan ibu ni wujud Allah kerungu yang wujud Allah Ta'ala wa ilmahu lan ilmu ni Allah wa irodhata lan irodhata Allah wa kudrodhata lan kuasa ni Allah wa sayirah sifatih lan sekaib berapa sifatih Allah wa bi'isadar rusuli lan kerungu yang diutusi kira-kira utusan masjid kaum lan temani rusul. Wa malam perkara jauh kan teka sapa rusul biklan mah wa kama sami'u bihi qabiluhu wa sabatu alihi
wat ma'anu ilaihi wa kama samilan koy oleh krumu sapa awak bihi kelawan kono-kono wujudullah ta'ala wa ilmahu wa iradatahu qabilu nampa sapa awak uek mengkono-kono wujudullah ilmahu wa iradatahu wa sabatu ulan padha netepi sapa awak alihi ngasi wujudullah ilmahu ila akhirih wa atma'an anteng sebuah awam ilaihi marah wujudullah ilmahu ila akhiri walau mintaran orang tikir tekno bibali ini mengindalan antini awam walau mintaran orang tikir tekno bibali klan antini awam mabok ilabu mabos sulayan perkoro walu kang ucap sebuah abaim umadim uing ma orang tikir tekno antini awam sulayan perkoro yang diucapkan oleh abaim umadim kilafum mabusulai perkara pol kang ucap sapa abrahim umatimu imalah umar awam pergobi kau rati kereta kena sulaini perkara yang diucapna oleh abrahim umahim tim perko lau marang awam pergoli husni zoni krono bagusi penyanani awam krono bagusi penyanani awam bi abrahim kera bero bero bapai awam wa umat bero bero ibu awam wa amu alimlan bero bero kamu ulang awam wa hadal iman utaiki iman iku sababun najati utai iman imam derajat pertama itu. Wah, ada lima nuteh iman sebab najati sebab selamat fil akhirat di dalam akhirat. Wah, alu teh alini ada lima. Iku min awal ini kalau tapi asal dia main itu saya kira belum kami tani, kira belum tingkatan ini, kira belum saya asal dia main. Kira belum sih ngadu ini cara tani ngamal ditampakkan di tangan tangan ini. Iku sangat kira belum kami tani, kira belum tingkatan ini asal dia main. Kau dari tangan tangan, maupun dari catatan awal maupun tangan tangan. Walau usulan orang minal mukorobin sabu alu, walau usulan orang sabu alu minal mukorobin usnya saya biro biro mukorobin usnya di parno kafe parang Allah. Berkali anak orang seni kelakuan ini lai saya kurang nafiku dalam hadal iman, lai saya kurang nafiku dalam hadal iman apa kasuan apa kasuan kebuka apa kasuan kebuka apa sejuran peninggalan di wajib rokon langit. Masih rok satu bulan jembari dodo. Pinul yakin iklan nul yakin. Idul kota ukuran utai kota kesalahan itu mungkin koma. Lima indal berkoros sumia kati rumah pun mamin ahadi saya biro biro wong suici. Bal minal adati balik saking biro biro wilangan. Saking biro biro wong wilangan wilangan. Lima indal berkoros talak wong mamin tengah nabung mabil di kota iklan biro biro di kota. Fakulu beliau tuan nasor, muka utai biro biro hati nung yau tilan nasor ni ayat kalimane. Iku mutmainah dan iku yau anteng. Bima kang perkara yas mau nak kang rumus aku yau tina soru ima. Min abaye bayane ma biro krumu krumu bima kang perkara yas mau nak kang anteng bima kang perkara yas mau nak kang rumus aku yau tina soru ima krumu krumu min abaye saya biro biro bapa yau tina soru amat biro biro ibu yau tina soru. Ila anak mencoba saat temane yau tina soru. Ita kau tiku nikat nusabu yau tina soru main perkara. Eta kodu kane kono sabaya dinasoro ima titik kono khoto aning salah ya anahum ulqiya ilim al khoto ya anahum rasune ya di ya dinasoro ikul ya titipano ilim marang ya dinasoro wal khoto salah wal muslimuna utai boro-boro wong islam eta kodu kene kono muslimun sampai perkara hak lali tilahim ora karena ningali di muslimun ali kasehat walakin ulqiya tapi dititipano ilim marang muslimun ilai marah muslimin aku sendiri batu kalimat hak apa kalimat hak arut batu sani yang tingkatan kan meluruh iku antas ma'ah iku yang tak kurumu siro siro kurumu kalama zaitin iku nemani zait wasotan suara ni zait minta beri dari sayang jeru rumah walakin diwarai jidari tapi sayangin gulini tembok orang melihat langsung cuma kurumu mau suara ni zait di jeru rumah Fata satilu mengalap dalil siro bi kelaman kalami zaitin wa saudihi siro ngalap dalil bi kelaman kalami zaitin wa saudihi ala kaudihi ingatasi anani zait ala kaudihi ingatasi anani zaitiku fiddari kuhi dalam umah fiddari kuhi dalam umah faya kun mokono ko iman uka apa iman siro fata stikulan bener noi siro faya kun ukaan yakini siro isiro iman siro tasdek siro yakin bikoni iklan anani zait
Fikoni klan nizat fitari ko indal muma. Ono iku aku alui kuat. Aku alui kuat minta sikat tiba bener nai siro. Kimu cara disamai oleh bener nai klan mulik ini kerumuh. Fa'inna kama kau sedih siro ida kila kira yang tujuh nol kamaran siro. Apa sih tujuh nol innahu saat temen nizat fitari ko indal muma. Suma samita barang kau tidak ada nizat di jerumah kang. Suma samita gara-gara kau siro sotoin suara nizat kamu kerumuh suara nizat di jerumah. Istata mukotabah tabasiro fihi kelawan samita sau tahu apa nih siro istata mukotabah tabasiro fihi kelawan samita sau tahu yakinan apa nih yakini margoli anak aswata kalau sini bila bila suara tatu di gunutu nabu aswata ala syakri ngatas bentuk wasurati lan kabar idaman idal mungkin wong ya semua kampung musa boman aswata yang suara fihi halim musya jati surah idal mungkin anak saya ini kabar fayakumu kolbu Faya kumu kolbu fi anna hadza sautu dalika sasi faya kumu kumu apa kolbu ati ni man yasmau mongkong kumu apa kolbu ati ni man yasmau sauta kumu fi anna hadza kala saat temen iki saut iku sautu dalika sasi iku suara ni mongkong kono wong suci wa hadza iman mabzujun bidalilin wa hadza utaiki iman iman martabat kedua iku imanun iku iman mamsujukan dicampuri bidal iklan dalil wal khotu utai salah aizun kalimani kaya dini iman wal khotu utai salah aizun mungkinun wal khotu utai salah aizun kalimani kaya dini tingkatan pertama iku iku mungkin kongan ayat atar kaya tetoko apa khotu ilai marang iki iman untuk hadai ilahi marang iki iman iman martabat kedua ini suatu krono te suara mergo piye kok mungkin salah juga ini suatu krono te suara kok te suwi kada kada nyurupane pesawat aso tain suara kamane wakati mungkin kada koma apa tak kalau ku apa merti-merti merti-merti ngirono suara ni wong liya wakati mungkin kadang-kadang koma apa tak merti-merti bitorkin muhakat iklan dalan nirono nirono ila ana dalik kaca basa temane yang kono kono la kot la itu harus balik sama ila ana dalik kono kai kaca basa temane sautu kot disbu sauta oka jimbir takaluf fitur muhaka kot la itu harus kadang-kadang orang dikira tekno pun dalik balik sama iklan hati ini sama ya anahu krono setune sama ikolah isa ikolah sama sama iya jali datina sama sama orang datina itu mati ketua cipta Allah orang datina mati ini panggungan walau yuk tiulan orang ngira-ngira anak sama sama via tatal bisi yang dalam iki bawur wal muhaqat ilan niro no orang ngira-ngira anak orang dari sejauh arut batu sali satu utai tingkatan nomor telu iku antar kuali teman yang sirah dalam rumah masuk rumah kamu lihat matamu dengan matamu melihat nek ono zahid yang rumahku antar kuali teman yang sirah dalam rumah batan zuhro maka ningali siro ilaihi marah zahid nabi ini kan kelawan meninggal siro watu syahidu lana sani siro wih zahid wadihi hiya wadihi utawi iya al-ma'rifah wa hadhi utaiki rutbatu salisah iya si hadhi iku al-ma'rifatul hakiki iku ma'rifat kampus hakikat wal musyadatul yakinan seni kampus yakin wa iya tusbihu wa iya utawi tusbihu ma'rifatul mukono bina sidikin wa iya utawi iki rutbatu salisah iku tusbihu nyurpani iku nyurpani rutbatu salisah ma'rifatul marifat ibu rabbi rawa sing mukarabin masih tiga langsung sedikit di anak kura sini mukarabin sedikit di kuyuk binu naiku iman sahur mukarabin sedikit oleh iman an musyadat ini saya ingin musyadat yang saya bayan tahu iman kau kalem betul iman ini dalam iman ini sedikit mukarabin iman awam apa iman yang awam yang tak kali bilang iman ini masih ngalih lu kalem bayan tahu iman yang sunnah lantan bimi maziyatin bayina istagil ma'ayim kan kotak wa yata maizun dati
Pito Pimaziyatin beno Sapa isi mengkorobi lang sitikin Pimaziyatin kelawan maziyah keujunan Pinyatin kamar telo yusayu kamu kal masa dari maziyah Apa imkan kote apa kumangi salah Naam ya benar wa yata mayyazuna pimaziyatin bayina Wahum utawi Mukorobin sitikin Ezen kalimani ku yata fautan iku pito-pito Sapa mengkorobin sitikin Pima kotil ulmi klan piro-piro kira-kira nih Piro-piro ilmu Wabidara jatuh kasuilan klan piro-piro sejati kebuka Amma darjatul ulumi ala utai berapa derajat berapa ilmu kami selalu mengapa ibu utai contoh ni darjatul ulum ego ayab suruh itu ningali sopo wong zaitan yang zait bicara dalam rumah oleh ningali zait di rumah mengkurpin sangking panggungan kampar wafis unit jari laning dalam juga di rumah oleh ningali fi waktu syuraki samsi dalam waktu matuni sengi faya kumul muka sempurna lagu marang wong apa idrokuhu apa idroki wong idrok marang zaitiku wala akaru utai wong mene iku idriki matuhi sapa akaru ui zait fi baitin di dalam rumah au mimputin utai sangking panggunan kang atur utawa sangking panggunan kang atur Aw fi waktu asyatin utai dalam waktu sore. Faya tamasalu mongko kegambarno lahu marang akhor fi surati dalam gambari Zaid. Apa sing gambarno ma perkara ya staiki nu kang yakin sewa akhor mau serta nima ana ustune ma iku wa Zaid. Faya tamongko gambarno lahu marang akhor fi surati dalam gambar Zaid ma'u perkara ya staikin kang yakin sawa akhor ma'u serta nima anna wistu nima iku wa Zaid walakin layak termasuk tapi nuraka gambar nafi nafsi in dalam hati ini akhor abda aku ibu berapa perkara kang lebu tu aku ibu berapa perkara kang sama min surati saingin gambar Zaid wa misru adha muta syawarun olor mula ta'ala fi tafawudul musyadah al-umur al-ilahiyah wa misru hadha utis padana iki yatafawatuna fi maqadil ulum mutasawaran iku digambarna fi tafawudul musyadah di indala beda-beda ni musyadah naksaini ilumuri marah berapa-apa al-ilahiyah di kampus atau pengiraan wa ma maqadil ulum yang anak utai piro-piro kira-kira berapa ilmu fahuwa biayar bahwa mongko ikutai misalu contoh ni maqadil ulum bahwa mongko ikutai misalu contoh ni maqadil ulum iku abi ayaro iklawnya itu ngawri sopoh wong fitari dalam umah ngawri zait dan izait wa amran amar wa bakran bakar wa gairu zalikalan salin izait amar bakar wa akhoru utai wong meneh layar ikulah ngawri sopoh akhor ila zait dan kecepun zait akhor hanya mengatai zait toh wa famarifatu zalika mongko utawi ma'rifati Zaid Amar Bakar ikut aja itu nambah ibu mohon kutu dalik bekas ratul maklumat iklan akai kira-kira perkorokan tinggal muni lama kata kali pasti fahadha khalqolbi fahadha mongko utai ki ma'rifatu dalik kata zitu fahadha mongko utai ma'rifatu dalik kata zitu ku khalqolbi ku tinggai hati pilih sebat iklan tini sebat no ilal kuluman perkorokan Allah Ta'ala alam Tuhi Allah Ta'ala alam keluih Mudah ini bisa iklan perkara kang bener Bayanu khalil kolbi utai mertilana tinggai anti Pilih tepat iklan di Nisbatno ilang sawil ulimana bura-bura bagiannya Bura-bura ilmu alak yaitu bahasa akal Wadiniya tilan ilmu bahasa agama Wadiniya tilan ilmu bahasa dunia Walau kura ya tilan ilmu bahasa akhirat Ilang ngerti ya siro Ilang ngerti ya siro anal kolba isuni hati Kibu rizati iklan watake kolba Iku musta'atun ketijawi senoli kubuli khakoyil ma'lumati marang nombo Biro-biro khaykoti biro-biro perkorong kanting ilmu ni Kama kaya keterangan sahuri siapa ma Walakin ulum tapi nutai biro-biro ilmu ala tikang Takhulu kamanggo nopo ulum fiin dalam kolba Fi ala tikang takhulu kamanggo nopo ulum fiin dalam kolba Tangkot siungku bagi apa ulum Ila akliatin marang ilmu bongsa akal wa ila syaitin dan ilmu bongsa salak
Walang kliya tu te ilmu pun sa akal ku tangga seminggu bagi apa akliya. Tangga seminggu bagi apa akliya ila doriatin barang ilmu pun so. Dururi. Ora. Ora di. Ora kena ora ya. Wa muktasabatin lan ilmu pun so muktasabah dikhasil no. Wal muktasabah tu te ilmu kang muktasabah. Iku ila dunyawi ten iku dibagi marang ilmu bangsa dunya. Wa kriyatin lan dibagi marang ilmu bangsa akhirat. Wal mutasawun ta ilmu kang di kasih hasil no iku ila dunyawi ten dibagi marang bangsa ilmu dunya, wa kriyatin lan dibagi marang ilmu bangsa akhirat. Amal akliyatu anapun utawi ilmu bangsa akal. Fanakni mongko iku ngarepno sapa kita biaklan akliyah. Kita ngarepno main perkara takdi kang mutusi fi kelawan ma'rifatul akli apa? Gorizah, gorizah itu watake akal. Walatu jatuh, lan ora ditemu apa? Mungkon-mungkon, ma takdi. Ora ditemu pitakli klan takli itu sama ilang kurung. Waya utai akliya, waya utai akliya kita ngkosim kebagi apa akliya ilah doruri atin marang buso doruri. Buso ora kena ora. Lain tu datuk si ora ditinggali. Min aina apa sang inti khasrat khasil apa dururiyah oke pakali kau ibu khasrat khasil apa dururiyah jadi ilmu sing akliyah mau kebagi marong ilmu sing keduluri orang diketahui sama inti khasil bagaimana caranya khasil kayak contohnya sing dururiyah kayak ilmu insani kayak ngawruni manusia bi anasasal wakit klan saat temennya wong suci alwakita kang suci layakuni kura ana sobo sasal wakit orang niku fi makane niku ing dalam panggonan loro. Niku ihsan ngori ba seseorang iku ora iso pas jam 10 manggon ing dua tempat. Wa syaul waqit utahe perkara kang siji iku layakune kula ana wa syaul waqit hadisan niku. Hadis anyar qadim antur iku qadim ora iso perkara satu iku ora iso dikatakan ya hadis ya qadim. Ya anyar ya dhisik. Maujudan iku maujud matum antar iku matum ya maujud ya matum ora iso nah panci iku maujud ya berarti tidak matum nah, kalau matum berarti tidak maujud man kali barang fa inna hadhihi ulumun fa inna hadhihi monggo sak temene qala Allah taala ilmil insan fa inna hadhihi monggo sene ilmil insan bi asal waqit sak teruse iku ulumun iku pira-pira ilmu ya citukan nemu alinsan semenungso nafsa ing awake insan muntu sibawit zaman cilik menungso nemu ing awake awit zaman cilik makhturon nemu awake makhturon ing di ciptakno ae makhlukon ing di ciptakno alia ing atase ulum walaitrin orang ngerti sapa insan mata ing lengkapan kasal hasil lahu marang insan obadil ilmu apa ke ilmu wala min aina hasalan ora ngerti sanging di hasil apa ilmu lauk ketui insan wala min aina lan ora ngawruhi sanging di hasil apa ilmu lauk ketui insan aning ngarepno sapa insan ana sune insan layatri ora ngerti sapa insan lahu ketui hadal ilmu ora ngawruhi sababan isbab koriban kang parek sababan koriban lahu ketui hadal ilmu wa illa lamun ora wa illa lamun ora akni annahu la yadri wa illa lamun ora akni annahu la yadri lahu sababan qariban falaisa mengkora ana apa kelakuan ya fa isamar aling ase insan apa sing ora samar annahu sene Allah wa isya Allah iku ala diku zat kholak kang gawe sapa la diku ing mengkono-mengkono hadal ilmu kalau aku ingin gawe sebola di Allah, aku ingin hadal ilmu. Wah, dalam paling hidayah sebola Allah, aku ingin hadal ilmu. Kalau wa ila ulumin lan kebagi marang pira-pira ilmu tasabatan kanthi kasil no wa ya te ulumin mutasabah iku al-musabat atau iku ilmu kanthi ala faidah oleh di ala faidah kita alumin kelaman belajar balis di dalam ngalap dalil wakil al-kismen itu karena bagian luruh kok disamai kata-kata tiarani wakil al-kismen akalan tiarani yang akal. Qala dawu sawa aliyun sahabat Ali sallallahu anhu ra'aitul akla aklaini fa madbu'un wa masmu'u wa la yanfa'u masmu'un idza lam yakun madbu'u fa ma la tanfa'u syamsu wa dawul aini mamnu'u
Roh itu ngawuri insun ala kaya akal akal ini ing akal loro akal ono loro. Aku ngawuri akal ono loro. Famat bu on mongko iku akal kanti watekno. Famas mulan nomor loro akal kanti rumu. Walau yang kau orang mabati mas mohon apa akal kanti rumu. Di dalam yang kau nalikane. Orang hati nemu matu ono apa akal kanti watekno. Akal si mas mohon orang mabati nalikane orang terjadi akal matu. Kamala tampoko oleh orang manfaati asam sobo sengi wadho ulai ini kali utai padangnya meripati kemahalu dicegah. Bagaimana seringnya orang manfaati kalau padangnya meripati itu dicegah oleh sedikah yang ngawasi wal awalu huwal murad dikoli wal awalu tegang awal ya kurupane akal matbu wisi awaliku al murad dikoli dikarum nabi kuali kandawi kanji nabi sallallahu alaihi salam lealihi marang ali dawai kanjeng Nabi makhluk orang gawe sapa Allah Gusti Allah kalpane makhluk akrom kang luwe mulya alai ing dalem sandinge Allah ai indahu alwe mulya minak akli timbang akal maksude akal ya akal sing matbu tadi wasani utawi kana meloro akal sing masmu waisani iku al murati kanthi karo Nabi kalpane dawai kanjeng Nabi sallam liyalin marasawat ali radhiyallahu ila taqarraban alikane takarob ibadah kepada sabana semenusa ilallah wa Allah ta'ala bi anwa ilfiri kami berapa macam kebagusan fa takarob mongko takarob siro siro ali antai siro bi akli kepelan akal siro ini aplika ini adalah ibu akal semasmu bi akli kepelan akal siro itulah imkinu korona ora gongang atakarob apa takarob ibadah kepada fil gori zati kelawan akal gori zah akal fungso atak al fitri ati gamboso fitri walalan orang mungkin takarub bil ulumi kan turabu ilmu adun kebosa dururi bal bil muktasabati balik orang takarub kelawan ilmu kang dihasilno walakin mislu aliyin huwa alladhi yakdiru ala takarub walakin mislu aliyin tapi nutai wong kang madani sayyidina ali wa anhu wa isi mislu aliyani ku ala ziku bong yak tiru kang kuasa sebuah lazi ala takar ngasih takar roh bisa kepar mana Allah fisimal akli kelawan gunano akal fi fiktif nasil ulumi ing dalam bulu marang biro biro ilmu ala dikang fiakan kelawan ulum yanalu merkoleh sebuah sayyidina ali yanalu merkoleh sebuah ali al kurba ing parak min robil alamin marang pengirani alam kafir fal kolbu mongkote hati jari ni kulum aku majul aini ing dalam panggonan lumakune mripat wa ghorizatul akli utai ghorizah akal watak ke akal fihi ing dalam kalbu jariyatun iku lumaku majul kuwatil basar ing dalam panggonan lumakune kekuatane basar peninggal fil aini ing dalam mripat wa kuwatul ibsari utai kuwatane ningali iku latifatun iku perkara kang lembut tafaqada tafkidu kang sepi tapi tukang sebab kuatul ibsar fil ama in dalam buto waktu jatuh fil ama apa fil ama waktu jatuh fil basar apa fil basir rasa ya tapi tukang sepi apa kuatul ibsar fil ama in dalam bijak waktu jatuh nanti temu apa kuatul ibsar fil basori in dalam kasar meninggal. Wa ingkana wat wa mazu ali. Atau titik. Waktu jatuhlah ditemu apa kuatul ibsor fil basiri. Ing dalam musim bisa ningali. Waktu jatuh ditemu apa kuatul ibsor fil basiri ing dalam kang bisa ningali wa ingkana kali senajan ana sebab basir masih bisa ningali kot gua mah tuh temen-temen ngeremno soal basir ayinai imripat lorone basir au janna alihi utawa manjing peteng alih ngasih basir alih lu abang dudal kuala wal ilmu al khasilu minhu ta ilmu kang khasil minhu sangwa aini fil kolbi in dalam hati iku jarin lumaku majur kuwati itrogil basur iku jarin lumaku majur kuwati itrogil basur in dalam panggung lumakuni kuwati matu ini peninggal fil aini dalam ripat baru yati ilan ningal ini aini ya ayanil asyai marang biro-biro kanane biro-biro perkara
wa taqul ulumi utai karine pira-pira ilmu ana ilil akli sangking peningale akal sing mripate akal tidak sangking mripate akal fi muddatis siba ing dalam zaman ijek cilik ila awani tamis temukan waktune tamis pinter awil buluk utawa waktune balik iku yudhi iku nyerupane wa taqul ulum yudhi iku nyerupane wa taqul ulum taqul ru'yati ing karine ningali anil basari sampun ningal ila awani oleh kari ila awani saking samsi temeka wektune metune srengenge wa fayadoni nuriyara nubere nuri samsi alal mubsharati lobir nuri samsi al mubsharati ngasih pira-pira perkara kang ditingali wal ilmu alladzi satarallahu fi al ulum wal ilmu ta ilmu alladzi kang satara kang nulis sapa Allah Gusti Allah bi kelawan wal kolam ya wal kolam utai kolam pen ala dikang satara kang nulis sapa Allah Gusti Allah bi kelawan kolam al ulum ing boro-boro ilmu ditulis ala safahatil qulubi ngase raine pira-pira raine pira-pira ati ngase pira-pira raine pira-pira ati iwi ajri lumaku apa kolam ya ajri lumaku apa kolam pen mau majaroko rusis samsi yang dalam bangunan lumaku ini bunter-bunter isengi wa inna malam yang sengah sini orang hasil ilmu apa ilmu ikol bisa bikin dalam hati ini bucah cilik kobla tamis ini dalam sengi tamis mergo orang hasil ilmu ini dalam hati ini cah cilik sebelum dia tamis bergali anna lauha kolbihi kronos duni papane papane atine atine sobi lam ya tahya ora kasiap no apa la kalbi padu ing dalam waktu saiki ail anak waktu saiki ora kasiap no likoburi nafsil marang apa panane ilmu wal kolam utai kolam pen iku ibarat ketemuan an kholqin sange makhluk min kholq la sange makhluk Allah taala jalakan tetekno sapa Allahu ing kolam sebab jadi sebab li usuli naksil ulumi kedua kasih ngukir pira-pira ilmu diukir ilmu fi kulubil basari dan pira-pira hati manusia kala dawu sapa Allah taala alladzi allama bil qalam allama insana ma lam ya'lam alladzi zat allama kang ulang sapa lali bil qalam kan pen allama ulang sapa lali al insana manusia ma ibn qalam ya'lam kang ulang ngawri sapa insan wa qalam Allah ta pen Allah taala alai suwi kurang nyurbane apa qalam Allah qala ma khalqi ing pen makhluk Allah kamari suwi kala ora nyurbane kaya oleh ora nyurbane apa wasuhu sifatnya Allah waswa apa sifatnya Allah waswa kholqi sifatnya makhluknya Allah ya wali sama Quran apa kolam huwa apa pene Allah orang yang kumiko sabini kesangin pering waraku sabinan orang sangin kayu kama anna kaya oleh istuni Allah ta'ala alaih sayi Quran asapa Allah min jawarin iku sangin soco wala ardinan orang sangin akhut sifatnya teko fal muwazanatu bain al basirah al batina wal basar al zahir suhaqifah fal muwazanatu mongko utai muwazanah banding no penal basiro tidak antara ni basiro peninggal ati al batin tikam batin wal basor dan antara ni basor peninggal atau kiri kang tuh ikut sokiatun sokai minat lucu bisa ingkila piro berwaca ilah no kecoba suni kelakuan ikulah munasabah tak ikulah no munasabah itu mojud penal main dalam antara ni basiro al batin alan basor atau kiro fisharofi ek dalam mulyani Fainal basir al batinah kusini basir peninggal hati kang batin ya si basir al batinah iku ainun nafsi alati fil latifah iku kahanani nafsu alati kang ya kang utawi nafsu alati fata iku perkara kang lembut al mutikale kang metuhi wa ya utai basir iku kal farisi wa ya utai basir al batinah kal farisi koyo iku koyo ungkan upacaran wal badan utai badan kal farisi koyo jalan wa amal farisi utai piceke wongkan wajaran aduri kule mudoroti alal farisi ngasi wongkan wajaran luwe mudoroti kepada faris min amal faras timbang piceke jarak bala nisbata bali orang nisbati kemawajud ya hadith dororo ini marah saya jini mudorot luru ila akhari marah kangkone wah itu siapa wali muwazanatil basiro al batina al basar ad-dahir sama bismi wali muwazanatil basiran krono banding ini basiroh peninggal hati al batin kang batin lil sobi lil basari bandingi marang
basar peningal adhiri kandahir sama ngarani hu ing basiro sama ngarani hu ing basiro badina sabawa kusaya ta'ala bismihi kelawan asmani bismihi kelawan asmani basar al-lahir faqala mengkodawu sabawa Allah maka dabal fu'adu maru ora goro apa ati main perkara akan ngawarui apa fu'ad sumia diarani idrakul fu'ad apa metu ini ati dikarani ru'yatan ru'yani ngali wakadal gait ini kola magadul fu'adu maru'a kola kolu tedewa ta'ala wakadal ikanuri Ibrahim malaku tasamawati wal'abdi wakadal gait ini iroh meruhno nuri meruhno insun Ibrahim Nabi Ibrahim malaku tasamawati ing alam malaku tipur langit ala tila bumi wa ma'arota biya ru'ya zuhiro wa ma'arota kan orang bersana sabwa Allah bihi kelawan nuri Ibrahim bi kelanuri Ibrahim Allah orang bersana aruyata ini ngali adil kantuhir fa ina dari kamu sendiri ru'ya zuhiro wa iru maksud dari kolati khususno bi Ibrahim kelawan Nabi Ibrahim alaihi salam hatta yu'rodo sehingga di bentuk anna apa ru'ya zuhiro bi miradil imdinani dalam panggungan bentukannya imtinan, hitung-hitung nikmat atau anugerah. Ini dalam pengertian ini hitung-hitung nikmat. Walidzalika lan karena arai mengkono-mengkono. Qala walidzalika sumiyati tu itroki aman. Qala rahmallahu ta'ala walidzalika. Walidzalika karena arim kon kon li muazanatil basir al batin al basir al zahir karena arim kon kon li muazanatil basir al batin al basir al zahir sumiyati arani apa itu itroki apa perlawanan ini itroki untuk metu ini basir aman ing picak faqala wa dawu sapa Allah taala fa ina mosri kisah la tak ma iku ora picek alaf sarung ora peningal walakin tamat tamen picek apa al kulubu pira-pira ati alati kang fi sudur ka indra pira-pira dodo pokoke dosa Allah wa man kana fi hadhihi a'ma fa fil akhirati a'ma wa adallu sabila wa man desa panung kana iku ono sapa man fi hadhihi dalam iki dunyo fi hadhihi dalam iki dunyo a'ma iku picek fa man kau teman fil akhirati dalam akhirat a'ma iku picek wa adallu kang kesasar sapa man sabila apa ni dalane sabilan apa ni jalani terus apa fahadha bayanul ilmi akli fahadha mengkotai bayan iku bayanul ilmi iku keterangan ilmu alaki kamu seakan amal ulumu dinia namun tebura pura ilmu kamu sedin makumu kamu seakumu faya mengkotai iku tayo ulumu dinia iku alma udhatu iku ilmu ganti alap fitori kit takliti kelawan jalan taklit di alam minal ambiya isa ibrahul nabi sholawatullah wa ta'ala rahmatullahi Allah ta'ala alih mengatasi ambiya wassalam kesempatan Allah wadhalika yaksulu wadhalika utim kono ulumu diniya yaksul iku hasil apa dhalik kita alimkan belajar ta'alu belajar di kitab ilah marang kitab Allah ta'ala wa sunati rasulillah marang sunai rasulih bersama Allah s.a.w. wa fahmi ma'ani malan ma'ami ibrahul ma'ani kitab ilah sunati rasulih wa fahmi ma'ani ma'alan ma'ami mabira permanani kita bila sunati rasulihi pada sami dan sabit ini kurungu kita bila sunati rasulihi wabihi lan iku wabihi kamalu sifatil qalbi wa salamatun ala ta'wal amal wabihi lan qala rahmatullah ta'ala lan kelawan ulum dinia wabilan kelan ulum dinia lan iku kelawan ulum dinia lan iklan ulum dinia kamalu sifatul kolbi utai sempurna sifatai hati wassalamatullah selamati kolbi anil adwai sembiro biro penyakit walami biro biro loro wafal ulum ulakli yang mengkotai biro biro ilmu kamu soakali wuru kafiat dari korang nyukupi bi selamatul kolbi yang dalam selamatai hati wa ingkana mutajan ilaih poin kana kali serajan ono
wa ingkara kali seracen ono sapa wong iku mutajen hajat ilaiha marang ulumul akliyah kama anal akal kali suni akal guru kafini kurangnya kuwi fistida mati sehati fistida mati sehati asbabil badan afi badil usah asbabi sehatil badan asbabi sehatil badan guru kafe niku kama anal akal kaya sini akal guru kafe niku ranyu kubi fisti damati sehati asbabil badan afi badil usah fisti damati asbabi sehatil badan in dalam amri ngalakno pira pira sebabi sehati badan balik balik tajuk balik dibutuh nopo ilam marifati khawasil adwiyah apa marang ngawarui piro-piro sifat khususnya piro-piro obat wal aku kiri lan piro-piro akar-akaran itu tumbuh-tumbuhan lan piro-piro tumbuh-tumbuhan tongkol sing soko tumbuh-tumbuhan fitur kita alumi kelawan jalan talu belajar melatih bisa piro-piro dokter ilmu jaratul akli krono temi kina akal ayat tadi kura oleh bitutus sopo-opo akal ilaihi marang mengkono-mengkono khawasil adwiya wal akokir lai tadi kura oleh bitutus opo mujaratul akli ilaihi marang khawasil adwiya wal akokir walakin lain bintu tapi nurakungang famuhu opo mahami khawasil adwiya wal akokir pada sama ida sabatani kurungu khawasil adwiya wal akokir ora bongang paham fasil adwi laku setelah mendengarnya ila bil akli kejobo kelawan kejobo kelan akal ya apalagi namun korara sembuki kemujud bil akli kelan akal anisawai saing kurungu maka akal harus kurungu walagi lar ora sembuki kemujud karena ora sembuki kemujud bisa iklan kurungu anil akli saing akal ya fadja ila mati taklit ma'a azril akli bil kuliah jayur fadja'i mongko utawi perkara kang narik ila mahdi takliti marang mligine taklit ma'azil akli setan di pisai akal ma'azil akli setan di pecate akal ma'azil akli setan di pecate akal kudu ngerti kasih kabehane padhai mongko utawi wong kang narik utawa ngajak marang mligine taklit iku jailun budu wal mutafi bi mujaratil akli anwal qur'an wasunnah maghrib wal mutafi dewa sing ala cukup ngalap cukup di mujarat ilaki kelan mulikini akal ngalap cukup anan wal qur'ani aduh sang bira pol nuri qur'an wa sunat ilan nuri hadis wal muktafiku magrurun ikutin bujuk magrurun ikuti bujuk mulani fa iya kamu kau disiro antakuna intakna siro min ahadil suari kau ini sangi saji ini golongan lor iku jahilan magrur wakur lalana siro jami aniku ngumpulno bela asani dan antara asal lor final uluma mengkosini bira pol ilmu ala kriyata kawasa akal kalau dia di koyok piro-piro panganan di koyok piro-piro panganan wal uluma syariah lah setuni piro-piro ilmu pun sesara ikal adwiya di koyok piro-piro obat wa syasul marit utai wong suici kang loro ya stadiru iku dadi mudorot sopo syasul marit pilih dari kelawan panganan mata fatah itu semasa nipot ueng syasul marit ada apa obat wong sing loro iku iso dadi buta mergo panganan kalau memang dia sampai kebutuhan obat. Fakadzalika kaya ciri mengkon-kon ya stati itu. Amradul qulubi uta pira-pira penyakit pira-pira ati. La yumkin ora kon ilaj wa penambani amradul qulub ila bil adwiyati kejaba pira-pira obat. Al mustafadati kanti ala faidah minas syariati sai syariat. Wa ya udai adwiyah al mustafadati minas syariah iku wadhiful ibadati ku pira-pira wadhifai pira-pira ibadah. Wal amali lan biro-biro ngamal ala tikang rokabah kang wis nyusun haing wadaiful ibadah wal amal sapa sing nyusun ala biro-biro nabi sholawatullah dan biro-biro mati Allah kaling alim yang asli ambiya disusun wadaiful ibadah wal amal oleh para ambiya al israel kulubi korona bagusi biro-biro hati faman mengkotis sapa namun kotis sapa ni ngulai dawai korona badi sapa man wal boy katiriman al bari tukang loro bimu ala jadil ibadah di lawan nandangi ibadah asyariah di kaum besara watafalan wal cukup sepo man bil ulumil akhiyah kala pira-pira ilmu kamu seakal ya istadur roh mongko jadi mudorat sepo man ya kelawan ulumul akhiyah kamu esadir kaya oleh jadi mudorat al-maridu sepo wongkang loro begitai kelam panganan
wa dhunnu man yadhunnu annal ulama qiyam munakir tu za terus dhunun sadun wa dhunnu man utai menyanane wong yadhunnu kanyono sapa man nyono annal ulama isne pura-pura ilmu al aqim sa akal munakir tu niku melawani il ulum syariah wa pura-pura ilmu fasal syara wa anna jama'a isne ngumpul no ben antarane ulumul aqli lan ulum syariah wa anna jama'a isne ngumpul no ben antarane ulumul aqli lan ulum syariah iku rubung kene niku lakungan wa dhunnu man huwa yadhun huwa yadhun iku dhunnun iku menyono sadil kametu an aman sange bijak fi aidil basirati ing dalam peningal basira peningal ati nau tunyun barosa kita berkan Allah minu sangka aman fi aidil basira bal hadzal qailu bal utaiki qailu sing ngucap iku rubawa yunakiku iku kadang-kadang melawani endau endal sanding hadal qail Allah ba'dul ulumi apa sih melawani setengah biro-biro ilmu syari kabul salah melawani ibadin marang setengah kangune faya jizu mongko apes faya jizu mongko apes sobat hadal qail anil jami sing ngumpul nobe nama itulah antarane mengkono-mengkono ba'dul ulum syariah lan ba'din faya dunu mengkonyono sobat al qail anahu instune yunakidu anahu tanakudun ya faya dunu mengkonyono sobat al qail anahu instune yunakidu iku tanakudun iku tanak perlawanan kini dalam kamu faya takhayaru mengkau bingung sobat al qail fikran dun faya insalu mongko metu sapa hadal ko ilmu nak jinis sange agama isin ala syarati kan kaya metune rambut minal ajini sange adon-adone roti metune rambut utawa kaunuse rambut isin ala syarati kan kaya kaunuse utawa metune rambut minal ajin sange adon-adone roti wa inna madzalika sune utawi waya dunu ana tanakudun Wain nama dari kesenu taifaya dunu anau tanah kutun fitin ikuli anak saya kalau sini apa sehat al koil finansi yang dalam awal ya al koil iku koyala iku nyekra anu wajahu ilahi marang al koil nyekra anu nakzon eng perlawanan fitin dalam agama waya talan aso apa nakzon fitin wain nama misalu asinu tay contohnya al koil utai contohnya al koil iku misal ama iku kaya contohnya wong picek ala dikantah kola kamajing sebuah ama dara kaumin ing omahe kaum fata asara mongke pleset sebuah ama via ing dalem dar kepleset biawani dari klan pira-pira wadahe omah pakola mongko ngucap sebuah jadi fata asara mongke pleset sebuah ama via ing dalem dar biawani dari kalan piro-piro wadai omah fakola mengucap sopo akma lau ngaram kaum mau teh apa iku balu hadil awani iku tinggai kalan piro-piro wadah turika ditinggal apa hadil awani ala turiki ditinggal masih dalam lima krono apa lah turat-turat dibalik nopo hadil awani iki wadah mau lima krono apa lah turat-turat dibalik nopo hadil awani ila mawati amara piro-piro panggunane hadil awani fakola mengucap sopo kaum lau ngaram akma tilkal awani utem kongkul piro-piro wadah iku fi mawati iku dalam piro-piro fi mawati iku dalam piro-piro panggunaan awani wadah iku sini panggunaane mesti letak lo di kone panggunaane dewi-dewi wa inna ma'ata sini utai siro iku lasta iku ra'ono siro tata di kole pitutu siro itu hari kemarang dalan mergoli amaka krono piceke siro ya fal aja ku mingka maka utai kangga wakno mingka sain siro iku anaka iku sini siro iku la tuhilu iku ora nyendekno sira iku ora nyendekno sira astara taka ing kepleset sira ala maka ora mau sendekno ing atase picek sira koyo nama tuhilu sini nyendekno sira ha ing astara taka ala taksiri dari kasih kepekane liyane sira fadhi nisbatul ulumi dunia ila ulumil akliyah fadhi mongko teke nisbat iku nisbatul ulumi iku nisbat pira-pira ilmu At-diniyat kama sa'agama ilal ulumil aqliyah para ilmu bangsa akal wal ulumil aqliyah tanpa simu